marang sang Hyang Sulasmi. Saya ngetake Muhammad,
sembah nuwun, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Lina nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Asma jangkep sinten, Mbak? Nggih nderek pitepang. Nami kula Lina Rohmiati. Lina Rohmiati. Lina Kuntadi sinten? Lina Rohmiati. Aku ki mesti gampang kupingku anggere jam 11 munggah mesti suwak. Ayo. Rohmiati nggih. Wonogiri nggih, Mbak nggih. Nggih asli saking Ngadirojo Wonogiri. Wah, Ngadirojo. Inggih. Masyaallah, tepang kalih sejenis jompong niku. Nggih insyaallah kenal. Sing ngendang niku lho. Nggih. Nggih, malaikate Larsa niku nggih. Kowe anu to so mimpi basah so, mongko ya turu ra apa-apa, nu digrujuk celanane kok. Ayo. Nggih, niku Mas Noval nggih gabung Madangkara. Nggih. Jenengan mboten pengin gabung kados Mas Noval ngoten niku. Ampun deh, Mbak, ngriki nggene maksiat tok nggih. Terutama dalange ngoten lho. Kula iki kali netizen teng YouTube nganti diloki dalang mata keranjang ya ben aku ya ngono ya. Mengene iki aku gur omong, Mbak. Lah ditandangi mboten wani. Kula iki wanine go hiburan kula mung ngeten niki. Wong kula teng omah kali bojo kula basa nggih. Saestu. Kula wanine ya pas teng ngarep debok asline lho mboten wani nggih. Sampun krama nggih, Mbak nggih. Alhamdulillah sampun. Riyen nggih kuliah wonten isi Surakarta. Mboten. Lho, kleru jenengan niku. Lah pripun? Lho, adatipun menawi kagungan bakat ngoten niku terus kuliah teng isi ngoten niku. Mangke kuliah teng mriku mesti rayan sing ngiseni niku rayan. Ngiseni kawruh lan ngelmu niku lho. Nggih. Nggih. Sampun peputra. Sampun. Peputra pinten? Pangestunipun sampun 3. Kemarin engkau masih bersamaku. Oh iya. Saiki anake 3. Ayo, mboten napa-napa, mboten masalah. Ayo bae akeh aku sih aneh. Oke. Kula sekawan Mbak, mboten napa-napa. Menawi piyai putri niku putranipun kok kathah. Tegesipun sing kakung niku tresna lahir batin. Niku saestu. Oh inggih. Nggih, saestu, nggih. Jenengan putranipun ngantos 3. Berarti garwa jenengan luwih tresna kalih jenengan luar biasa. Sami kalih kula. Sami nggih. Kalih bugasi. Walah, luar biasa. Teng omah niku kula nyeluk mriki sayang. Arep nyedak kula langsung kula idoni. Lah kok malah Saking gemese ngono lho, Mbak. Saking gemese ngono. Lah ra didone ra mlebu dadi. Teman-teman, Pak. Yo. Monggo tembangin apa, Mbak? Mbak Lina, monggo. Yo. Wau karyane Prof Sarwanto ketinggalipun. Ayo. Ya, ayo, monggo. karyanipun Prof Sarwanto. Nggih. Napa, Pak? Nggih. Aja napa aja kesusu metu napa-napa lho. Niku wonten langgam aja nesu. Wah, aja nesu. Ah, nggih, nggih. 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 Biasanipun duet menapa? Mbok menawi Prof Sarwanto. Monggo Prof menawi kersa duet mriki, Prof. Duet Prof. Nggih. Nah, monggo, nggih. Monggo, Prof. Kersa mboten Prof e? Ngerti? Piye to? Monggo, Prof. Nggih. Kersa mboten, Prof? Kersa nggih? Oh, nggih. Aku kersa. Ah iya, nggih. Pelok napa selintir to, Mbak niki? Pelok. Sugeng dalu, Prof. Sugeng dalu, kula lungguh mawon. Oh, lenggah. Oh nggih. Oh, nggih. Pun nderek mawon, nggih. Mboten napa-napa, nggih. Mbak Lina jumeneng napa nggih lenggah? Kula nderek lenggah. Menika masih dodo wiles nggih rawuh. Nggih, sembah nuwun. Malah mangke kepengin bawa Putri Wonogiri mangke Mbak Putri kersanipun ngaturaken langgamipun. Ingkang bawa Mas Widodo Wile. Oh iya siap. Nggih. Lek menika karya panjenengan napa? Aja nesu nggih. Iki aja nesu menika. Nggih. Wonten bawanipun nggih, Prof? Wonten menika rikala rekaman taun 2011 menika ingkang ngasta Mbak Lina. Oh nggih. Ingkang nembang, nggih. Monggo jenengan bawani Prof kalian mangestoni dumateng kula sak kanca. Iya, Kelokna Mas.
pepujanku kena ngapa sira nesu menika cerita saestu menika. Kisah nyata nggih, Prof? Kisah nyata. Ah, nggih nggih nggih. Katone sujono kok nganggo sing tukang masang tarup ning isi kae Prijono. Sujono kok Prijono kowe kok. Sujono. Sujono weruh cemburu. aku nyanding putri. Oh, Sujono pas nyanding putri. Nggih. Kenya mau siswa ajar waranggono pujanku wong ayu katresnanku wong manis kena ngopo sliramu kok nangis apa sira nasu karo aku yen aku luput sing gedhe apuramu Pangayomku wong bagus sapa wonge ra nesu dina setu sliramu ra mlebu aku ngerti kencananmu bengi karo wanita jarene waranggono monggo dhisik Nimas aja banjur nesu tak critani kabeh kang sejatine kena ngopo Nimas sliramu sujono kanya mau siswa ajaranku kladen lagu-lagu dolanan campur kari Aja nesu karya Prof Sarwanto. Sanggar Gumregah Purwakarta. pujanku wong ayu katresnanku wong manis kena ngopo sliramu kok nangis apa sira nesu karo aku yen aku luput sing gedhe apuramu Pangayomku wong bagus sapa wonge ra nesu dina setu sliramu ra mlebu aku ngerti kencananmu bengi karo wanita jarene waranggono Nono nenono. Itu bil. mengko dhisik Nimas aja banjur nesu tak critani kabeh kang sejatine kena ngopo Nimas sliramu sujono kanya mau sesuk
siswa ajaranku Raden lagu-lagu dolanan campursari. Hoi! Tepuk tangan karya yang luar biasa, Prof Sarwanto. Kula nyuwun izin, Prof. Mangke menawi kula wayangan, kula ampil, kula kemandangaken pareng mboten niki? Oh nggih sareng najan to menawi sampun kula haki. Oh haki. Hakinipun menika. Nggih, ning pareng nggih, Prof nggih. Pareng. Nggih, pertanyaane kapan ki engko kanggone? Nggih, estu luar biasa. Mangsuli kula jenengan ngendikaken kadang kula Mas Dimas Siswanto. Jenengan mukti kula nggih melu mukti rumiyin. Nggih. Jenengan ngringkiten Kementerian PU kula MC. MC kemutan. MC termahal jenengan riyen. Riyen dereng enten MC wonten Grasabane 500 niku 5 juta. Nah, niku. Lajeng wonten pundi menika? Nggih. Markas KKO Cilandak nggih. Cilandak, Cilandak nggih. niku nggih 5 juta. Ngapun pesawat PP. Wah, kaya ngono. Lah wonten Ngawi ugi nggih, Ngawi. Nggih. Tol napa? Peresmian tol rumiyin pembebasan lahan. Nggih. Lah ndelalah. Sareng kula laris dadi MC wonten Grasabah, kula dipun panggil Pak Rektor nggih. Profesor MC. Apa kurang duit ngono. Nalika semanten, Pak, 12. Lan jenengan gadah job-job ngen Grasabah niku lumayan. Nggih. Menika kelas menengah atas minim 1 juta wonten Grasabah. Mandek. Untukan kalah Pak Rektor. Oh, alah nggih. Profesor MC. Mboten napa-napa wong menika sae kok jane mboten napa-napa kok, Prof. Nggih. Lah sakmenika lek sampun purna panjenengan. Nggih, sampun nanging tasih MC melih bar niku. Nun? MC melih. Oh, nggih jane nggih. Nggih kan pun mesti mboten ditukani Pak Rektor. Oh, nggih, Rektor nggih. Mau Pak Rektor kali kok sakmenika kan pro. Wah, nggih. Kula nggih nekseni anggere jenengan MC nu walah mesti sing mirsani sedaya tidem permanem. Nuwun sewu sedaya para lenggah menika temanten putri saha temanten kakung. Nggih. Matur nuwun Prof, pramanggenipun ngempit-ngempit dumateng kula. Menika wonten bawa anyar Mas, kula bawa Mas. Pelak. Siap, nggih, nggih. Nggih, kula nggih nembe seneng-senenge ngrungokne bawa Prof kula. Nggih. Kula patosane. Nggih. Kula pas mayang teng mriki nika budalane anyar sing yasa nggih Prof nalika semanten. Terus Banjarsari napa nika? Ciblek Banjarsari. Menika sinten Dwi? Dwi Mbak Dwi. Gara-gara Ciblek Banjarsari kanggo gandrung lho semua. Lah nggih to, nggih. Dadi bojone. Lah nggih akhire kula kelangan sinden siji malian. Ayo niku jaman semanten. Iya. Iya Bu, iya. Ayo. Monggo bawanipun Prof. Napa niku? Oh menika pangkur pijipat. Wah, pijipat. Tapi Prof. Ana crita wayang Jawi kang sanyata dina minggu aku arep ngampiri. Wah, iki kontemporer iki. Iki yani arwana lek iki jan ayo. Ngajak dolan tawang mangu kuciwa udan Ning tawang mangu udan teko kok kuciwa. Lah aku malah seneng lek udan teko ngono kuwi. Ayo. Ora sida sliramu katone nesu So sisul do. aja
siji dhewe ayo. Aku tanpa bakal blin jani Apa tenan? lagu kurbah lawanku dina minggu sing Arta Lokal. Wulon City. Wah, luar biasa. Ning kula kuciwa Pak Yoyo. Sebabe? Yogane jenengan mboten komplit dalu niki. Wah. Iya. Niki pama komplit niku malah suasanane malah tintrim mangke malah nggih. Atase kula niku ten pundi-pundi sinden berwibawa ngoten. Ya nggih. Aku kok nek teko enek Putri Artaloka mentalku terganggu ora ya ngoten. Kira-kira ngoten. Lah iya, ndak bebas ra iso ngerokok. Oh iya. Mbok sing lanang ki ngerokok mbok ben, gur ngerokok. Lho kula mboten menging jane ngian, Pak. Sake wong lanang hiburane ya gur rokok karo komputer lho kae iki. Ayo. Ning kula niku sing kutulat nggih panjenengan kalih Bu Kesi. Kok iso? Nggih. Nek jenengan kalih Bu Kesi kan nggih basa. Nggih. Garwa kula niku nggih basa kalih kula. Apa ya? Nggih no. Kristen ki basa ta karo kowe? Nggih, wong aja ngono. Mbak, nyun sewu kula badhe minggah nggih, ngoten. Terus kula ngelus-elus bathuke, "Iya, Le." Ngono. Oh iya. Bathuk sing endi? Ayo. Ayo tapuk. Ngomong amal tak tapuk ora. Ngeten iki usaha golek rai. Ra endi. Nggih, kersane dijak jenengan to, Pak? Ah lho jenengan pun laris mboten umum ngoten. Lho Pak Prap Sarwanto nggih Pak Purbo nggih Mas Tantun ngoten. Mboten. Nggih. Sinten sing ngendikan? Hah? Nggih. Kula malah mergo teng ngriki niki kulino pun berkali-kali. Lek enek kae iki ra mangkat, enek iki kae ra kan biyen iki enek ngoten niku. Mboten, mboten Iki profesional. sujar iki biyen ya ngono. Akeh ngono kuwi. Ning kok untunge Mbak Tutik mboten nggih. Hah? Mbak Tutik mboten nggih. Lah kuwi wis diliarke kok nang kene ngono kuwi. Nggih, atur nuwun luar biasa Mbak Putri. Jenengan saderenge niki pun nate dereng nyindeni kula. Sampun, saya ikut Pak Cahyo Kuntadi itu semester 3. Tapi waktu itu makelar yoganya Pak Lopez.
Lurah Yoga Magelang. Lurah ya kok Pak Iya, Lopez. Pak Lopez, sarunge Iya. Pak Lopez iki mbiyen Pak Pipat ngono dadi Nggih, ngono kuwi. sindenipun Bunda Yayu. Nggih. Jadi saya ikut Pak Yoyo itu nggih Udakara semester 3. Umur kula nggih 14 tahun. 14 tahun nggih. Oh kula nika pas 17 nika umur kula nggih. Tur jaman semanten kula iki lak bareng bis to riyen. Oh, Ora nggih. nggo kendaraan bis tur ora ngoten. AC. Walalala. Ae, lera si Jazz ya. Si Jazz ki lho sing persnelenge ucul. Wah, ucul cah. Ora marahin teratap, persneleng ucul lho ora ya. Dadi yoga dalang sinden metu ke bis, kuwi raine ireng kabeh mergo solar tok jaman semono. Nggih. Wonten niku saestu. Tur mbiyene ora enek dalang, ora enek pengrawit. Sapa munggah sik entuk enggon. Mongko yen isuk, kula kan mesti pamitan karo sing nanggap. Munggah kula keri dhewe. Lanjur pripun? Kula tingak-tingu wis nggo kabeh, etok-etok turu kabeh doan ngono ya. Akhire kula nggih teng kotak wayang, kula nggo kotak wayang kula lingguh teng mriku. Oh alah nggih. Ngoten niku mlumah teng mriku. Terus kula ngedum amplop dhewe riyen dereng enten Bu Kesi. Oh, dereng enten. Kula njupuk dhuwit kula klebokne amplop ngoten niku. Yoga-yoga nganyelne tambahna to. Lah roh dek. Ngoten niku jaman wah jaman semono. Ayo. Paguyuban solar mbiyen. Raine ireng kabeh metu kobes kok. Ayo. Yo. Ayo. Nggih. Nggih, ya, Mbak. Janjane kowe Luar biasa Mbak Putri ya. Iki lek ora lantaran event malam hari ini, ora mergo Prof Sarwanto mokal lho, mung awake dhewe iso di sindene karo Mbak Putri Salju. Piye ya? Nggih betek-betekipun kula kepengin gayengaken Nggih, Prof. Ki Cahyo Kuntadi, Mas Yoyo, Bu Kesti, mila kula meto sinden 3 menika. Nggih, matur nuwun, Prof, matur nuwun. Lah menika Mas Widodo wilis tas lenggah. Nggih, monggo Mas panggung. Nggih. Pinarak mriki gojek-gojek teng mriki. Ya. Iki ayahe Mbak Hanaloka ya. Ayo. Sing dalu. Iki meron jejak dadak tabu barang iki ngopo? Nah, latihan suwi mboten metu, Pak. Nggih. Nika wau kesruh kendange anyar terus emosi. Ayo. Ngapunten nggih. Supados kula saged nyuwun pangestu nadyan kados pundi kemawon panjenengan menika senior kula tartamtu kemawon kula mlebet wonten Laladan Wonogiri cara sopan santunipun lak kedah kula nuwun dumateng panjenengan ngoten lho. Sami-sami ala berkah. Kula wiwit alit wonten mriki. Prof Sarwanto menika. Nggih. Pengerbab kula rumiyin. Oh, Saderengipun profesor. pengerbab jenengan. Nggih. Gumregah. Nggih. Pun jarake sinden barang riyen. Prap niku lho. Nggih. Wani. Dereng wantun. Dereng wani. Nggih. Matur sembah nuwun jenengan kepareng nenggani dumateng kula Om Dodo. Nggih, mugi-mugi almarhum swarga langgeng. Amin. Sing bab mboten saged kula lalekaken. Wis Dodo kae. Omben ana gen joget. Nggih to. Nggih. Mriku niku pokoke mriki nang acara napa mawon mesti klenengan, mbut klenengan ringgitan. Nggih. Wis Dodo kae. Omben ana ora gelem joget kae. Oh nggih. Jenengan nggih ngunjuk. Niku. Nggih, kula lajeng teng asep mriki. Aduh. Wah, lah kok ora mandeg iki piye ngono. Boten Gojek nggih. Nggih. Piyayi menika mboten namung kalih wayang karawitan, reyok kemawon ugi dipun tresnani dipun ayomi kok. Lah kula penyumpratipun reyak awon Ponorogo. Oh nggih. Oh, nggih. Sing nyumprat kula karawitanipun Gumregah. Nggih. Nggih lagek sewisane kok nyumprat. Lah nggih. Menika lho kula wau nampi dawuh saking Prof Sarwanto, panjenengan kasuwun dana sewanten. Prof, cekap jenengan bawa kaya sirine.
Bergase kaya ngoten no. Monggo. Gek Dawi Bawa gek ngeki catatan dadakan iki piye? Kiai limpat Menika kengeramanipun Hana kula mben nate nderek njenengan nggih. Nggih, nembe kala wingi tumut kula nggih. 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 Ane kok nggih wis torne teng kula. Oh nggih to? Nggih. Waduh, malah ngerti no entuke pira ngono. Ha nggih, mbah nuwun pokoke men raket supeket anggenipun kekadangan. Kula nyuwun izin genduk sosok kula jak. Monggo merdeka kemawon sak kersane. Wong malah kula jak sak mboten purun. Nah, nggih. Kula mboten saged nderek bapak lha ora tau dibayar jadi. Wah, menika lak dharma buktine anak kalian tiyang sepuh to nggih. Nggih. Sing pinarak mboten sah kundur. Estu. Lek kula rampung wayangan jenengan dereng sare, estu kula badhe sowan. Nggih, pinarak. Estu nggih. Nggih, kula ajeng kesah. Wah, ngono kuwi apenak ngono iki. Ah iya, malah sing jagonge malih Hana no. Ayo piye engko aku ayo. Aku malih nangis. Hana napa ketemu mboke modar. Aduh. Oh, Hana terus solo latihan pembawaan niku mau mboten saged sowan. Wah, berarti ngapusi bocah iki mau. Lah WA kula niku niki anu Mas, nyeluk kula lak Mas. Nggih Hana niku. Niki kula wangsul Wonogiri sukses nggih benjing pinarak ngoten niku nggih. Napa nggih ngoten to Bu Kasi? Oh, cah ranggenah. Ayo, Mas. Dididik sing apik Mangke karo Widodo ingkang Mas Widodo ingkang bawa ingkang nglajengken langgamipun Mbak Lina. Mbak Rini nggih. Mbak Lina menika spesial langgam. pelok napa slendro to, Prof? Di Pelok. Oh, Pelok 6. Nggih. Luro luci. Mesti Mojiroji. Ayo. oh, luro. Nggih. Meraati kaduk manis pacak kebekan wiraga Sri Kandeslan Lencer gendare napa gandare niku, Bro? Cer gandare Karyane Prap iki kabeh gandrung kabeh kok. Ayo. Lho nggumun. Wah, statuse jenengan mirsani. Nggih. Diedit malih wena mok Prap pokoke. Kaya ngerti aplikasi ngono barang gumun aku. Prap iki lho semangate lho sing wah tenan piyai los pokoke. Ini adalah mangga dari perumahan sendiri. Oh, Statusnya. nggih. Nggih. Lho, gur pelempen dari cilik-cilik tadi status. Nggih. Prasa Jaka tuk lelewo heti ning sakar Wonogiri ngambar arum putri gunung nuju prana ngapunten Prof kirangipun Prof Nggih, Mbak Rini saking Mbak Rina. Oh, nggih nggih. Wah, kaya anake anu Tum kae Rini Rina. Ayo. Ha, putune apa anake to?
anake nggih. Monggo, monggo mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Jumeneng jenengan mau kan pun jumeneng terus akhire dingge omonge terus lungguh neh. Sakniki jumeneng melih. Ayo nggih. Nggih, mboten napa-napa. Amit sewu dumateng Om Dodo kalih Prop nggih. Mboten napa-napa radi Kalih joget sae mriki. Nun? Kalih joget nggih sae. Wah, nggih pengen ngerti aku coba kaya apa. Lan joget iso ngalahne Winong ora iki ayo. Ayo. Enggak mawi ngeten mboten, Pak? Ngeten. Mboten saged. Mboten saged. Oh, nggih. Alus lek jenengan piyayi ngoten niku set ngiwa, set nengen angkat sithik. Iya. Masuk. Nggih. Aduh. Nyapa biyen aku susurabi ya. Ayo. Diamankan. Monggo Mbak Lina. Guyon lho Mbak, ampun nggih. Ampun baper. Ha nggih. Mangke sing baper kajeng kula mawon. Ayo. Ayo. Yo. Go Mbak Lina. Kandes lupas marati tiang putri kuno angin sumilir nyempiot rambute adut lae Saya regatake ben iso apik anggun kaya Mbak Lina sok sinden Madangkara dikeki kudung ngono kuwi ae. Tak golekne spray-spray sing ra kanggo. Mboten nding guyon-guyon. Iku lek diketok iso aku iso di ha iya, Ngono, Mbak. Bisa Nggih, Mbak, matur sembah nuwun sami-sami. Nggih. Monggo sak menika Mbak Rini menurut jatahipun seragenan. Wah, nggih, siap. Seragenan. Monggo saking sawaku. Nggih. Lah aku mbiyen anu kok tau ngenger teng sanggare Mas Gogon kuwi dolanane ngene Mbah Cip kae. Ayo. Egrek-egrek. Ayo mbiyen. Ayo, wis. Ha iki
Iki Mbak Rini iki mbiyen ya tau nyendeni aku elingku lho. Nggih, rumiyin tapi pas proses napa niku sandosa nika kalih Nuroso pertama kali menika. Sandosa tegese bayangan-bayangan ngono to. Nggih, bayangan nika nyun sewu nggih, Prof. Nggih, selambu nika to. Nggih. Kalian menika Bapak Bono menika nggih mirsani kalian streaming ngaten. Wong ngaten. Nggih. Oh nggih. Aku kula mugi sehat selalu Pak Bono. Nggih, amin. Salam sungkem kagem Pak B Subono. Ayo. Kalau mau sampun izin Pak Bono penyanipun gandeng boten wonten rencangipun nyeter piyambak kan. Nggih. Asri. Nggih. Pramila wau pamit janipun kalian Pak Yadi wonten rapat RW. Nggih. Nggih mboten napa-napa. Kathah kula kinten para kadang-kadang pepunden seniman ingkang sami streaming. Ayo. Garwane Mbak Putri. Ku ya mesti streaming karo Arjuna. Ning Arjuna ganti game. Aja wayang ae ngono. Game Pak aja ngono rayan malane. Ugi menika wonten salam hormat saking abahe Haji Muhammad Sakirun kagem keluarga besar almarhum Ki Haji Siswanto Dumadi. Mugi swarga langgeng. Nggih, menika Mbak Nuwun. Apa Mbak Rini yen seragenan? Napa nggih? Napa, Prof? Nggih. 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 Dik Sulomo duet kalih jenengan. Sampe niki sing tak sawang bagus dhewe Sulomo. Ayo Sul, tulungane awakmu Sul. sing kulite padha karo Mbak Rini Putih lho, ayo. Lintang asmara ya, Mas. Wah, iki. Ayo Sul, ayo. Iya, Sil. Ora angger pirang lho Sul aja diduding karo Mbak Rini kuwi. Ah, tenang. Apa? Aja do nabuh, ngematne lakune Sulomo ae. Ayo Sul, rene Sul. Ayo. Ayo, ngene. Amit sewu lho enten. Ayo nak rene nak. Piyayi lho. Nggih. Ayo ngger. Sajake kok akrab kalih Mas Sulomo. Lho niki asring kepanggih kalian napa nika jeneng Berlian Aji. Kok campur sari? Mboten. Hah? Lha apa? Wah, Berlian Aji ku apa? Berlian Aji menika grup. Heeh. Grup Jatiyoso ngene Pak Dwi. Oh, paguyuban wayang to nggih. Nggih. Oh, Pak Dwi anu, mantan lurah. Nggih. Oh, nggih. Kuwi kancane Pak Dwi Harmanto barang kuwi. Nggih. Niku. Ayo. Sing dalu Mas Sulomo. Sing dalu, Pak. Pas Pak Sis nika dum-dum jas jenengan pikantuk mboten? Mboten. Lah ukurane renek kok. Ayo. Nggih. Sedaya dipun paringi riyen kalih Pak Sis. Terus nggih tanggapan nang ndi ngangge jas kuwabeh ngono kuwi. Derek mlebet grup. Ayo, tenan kabeh tahu. Aku pengen wayang Surabaya kok kabeh madang karo aku. Ya kena ngangge jas kabeh. Ya bojone Mbak Putri iki kathukan cendak. Ayo. Kene jas kok ngisor karo cendak ora. Swalo ayo iki. Apa iki? Ayo, napa? Lintang asmara. Dinakro, nggih. Langsung napa enten bawane? Mboten langsung. Langsung, oh nggih siap. Monggo, Mbak. Loh, Mbak Rini sampean sekelan nate nyindeni aku ning Blitar barang lho mbiyen. Kelingan to? Nggih. Oh, 75 to mbiyen pian. Ayo zaman semono. Ayo. Aku sik mbiyen iki sik mengembara sinden gonta-ganti ngono ya. Ayo. Saiki kuthuk aku. Ayo ya coba. Lintang apa, Mbak? Asmara. Monggo dados duet Mbak Rini dan Mbak Rono. Sulomo. Ayo. Yuk berpacu dalam melodi. Oke. Pak Parjiono Purwodadi Sugeng Laras. Mbah Nuwun. Pak Waris Sugiono Surabaya. Sugeng mirsani ya. Pak Joko Warsito matur nuwun. Rasa
biru, bocah polos, Sabto, Priyono, Unta di channel, subscriber maturun. Marsono ilang kenceng monggo sugeng menetor Aedian sami-sami Mbak Rini, Mbak Sulistyo Rini karo Mas Gondo Sulomo. Wah, kan